bunga kemangi yang sangat cantik buat di pagi hari. Nanya hijau, baunya wangi, sungguh senang sekali. La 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 la. Ayo melaku. Nanti, gimana? Ini terus. Mungkin nanti. Pasti lono. Kene malah sampai sih. Ya wis tak iki. Katanya iki. Berarti pesan kono. Mana yo? Ya. Kowe wani sesono. Ya kowe ngedit-ngedit kok. Ngomong yo. Tati ya. Aku tau kok. Ya nek ono. Nek ana garing, ngomong ah. Ya sama. Ya, garing rambutmu. Saya bilang ayo. Wes ayo marahin. Aja. Ayo. Jar. Jar. Ah, Jar. Wong ndi cah, tak metu-metu. Sing ae cah. Apa? Sik marani. Nah, kok emanget. Jam piro iki iso-iso? Dadi ta yo. Apa? Lho. Iki, lho jam 12 ngene. Ha iya, Pak. Mau kebo ya. Tuh lho, rungokno, wis ana andan ngono kok lagi tangi. Lah ya bocah turu wae. Iya. Lah iya, ape mau jar Randy. Ayo mending finan, tapi kowe adus sik, ambung perengus kau wedhus. Ono, adus. Ya, tak adus sik, ngenteni aku tak ono. Ya ya, ndang kono cepet. Anteni. Ya wis ayo ngono rono sik. Ayo ndang kono. Yuk. Poso anggere ngene. Nek omah dikongkoni. Mabuk enak iki koyoke. Nek punya uji duwe koyoke ya. Tak lurune sik. Iki luwe enak koyoke. Nek lur kocok. Ya. Iya, aku jaman nek kono. Duh, ya tak itu bertahu. Paling sik ono mah. Oke. Ojo paten sik. Yo. Oke, apa iki? Mabuk-mabukan. Ayo melu aku mabuk-mabukan. Kowe ini iki ke poso ta, Poso mabuk. Ke poso ta, Poso aja. Mabuk-mabukan enak. Kowe doyan iki sik, ora tua. Ya wis, wah. Ngene yo, ketok. Ayo melu aku. Ayo ah. Ini bocah apa dah? Aja tak jowine ae. Heeh, Ndek. Yo.
Poso, tinggal gigi ayo. Sik ta, mbek di pantau sik ana wong tak kaya poso iki soalnya. Aman. Aman. Ayo. Ayo. Kusik. Aku wae keri-keri. Iki. Tak iki. ML-an ah. Tak download video ah. Ya ngono. Ben Nanjar seneng tekan kene. Kamu kayak yo. Yo, gampang. Wah, sing lu api yo dan temenan. Jan le. Aku iki download entuk siji. Ha yo, gulis ah. 3 per detik le. Ha yo. Gulis ah. Lagi Nanjar iki seneng ae iki TRT. Banget ta deh, meneh dhek. Senengane download video wae. Seneng lho dhek. Iki kon Nanjar iki rene tenan ta ora no? Amak curiga. Rene. Kok terak rene jibel no. Rasa kuatir. Yo engko terak rene bar wonge. Loh, Dan. Wis sejam teh. Cacing rak rene. Lah aku jam punjul iki mana? Ha iya. Macak bel. Ngene ya. Ini sih. Ayo, nglakno iku. Wes. Sik, tak bele iki lho. Yo gage. Apaan? Apa? Terus angkat. Halo. Kowe nek ndi? Iki jare mara rene wifi-nan wis sejam kok ora mara-mara. Wedhus. Aku mau wis HP moro malah ketemu sana be. Jek mabuk-mabukan. Wayah poso kok. Ora do poso malah do mabuk-mabukan ku. Eling dosa. Kadung kuwe. Eling dosa. Wih, aja ngono ah karo kancane, kok dongane. Wis sage kowe mara rene. Iki lho, sinyale apik. Wah, aku ape buat video. Ya wis, tak enteni. Oke, siap. Oh. Engko mara wonge. Wonge malah mabuk iku. Tapi yang bener aku sih dia nak meror ini. Ayo. Poso-poso mabuk malahan. Gas aja. Ayo, gas SD buat daftar finan. Sapa-sapa? Sidang jentekno. Sapa-sapa? Ini Mbak Rupi. Iki aku wae yo. Yo entekno, ndak mau. Tak iki ayo, apa sih ya? Iki gua ora. Gua iki yo. Efek mabuk yo ngene iki. Ayo. Kena aja kadung. Semono bos. Isne apik ara, mau ngajar apik. Apik dong. Maca ta maca sambungno. Yo. Yo.
Kene lho Jar, jone kono. Jere Vina. Jangan dapat video. Kayak ku mah mati. Iki gimana Jar? Kita kok. Iki lho kene anu cacing. Ya pemo ya. Nang video. Apik. Langsung tak jembing lagi deh. Sorenya. Apa tak? Bosok ini kok. Tak gelem gitu. Iku nganu sing elek iku, HP-mu. Jaluk ganti HP iku. Wong kiwek kowe lancar saya, guys. Nggih download. Nganu upluk-upluk iso 5 iki ya. HP mae, Pak. Uwale kok nyaleng kok kirimi. Ya terus kamera iki. Inspirasi lah. Pusing aku. Ya, ono angger. Tek tiba nganu dhewe. Sujud dhewe. Ojo ora, engko tak tawat bos. Iki. Tak ilang kok mau jare aku. Saya aku dingin ya. Iki sarjamu iki. Mari kemari. Go. Rumah. Tak gini. Ya. Susah iki yo. Ya susah. Goblok ae mabuk suwi teh. Tet kok kita iki. Tak topane aku ae. Aku. Kuat aku. Oke. Man, kuat lagi, kuat. Ya. Ngapain ora iso melu bodo aku. Dirawasi ngono dan dek dan. Ayo medeni wae tak pantau. Ayo kok tek tiba ya, Dek. Ayo mending anu, tututi keburi ae. Ya engko ah, tak ndeke nganu sik metu teko gerbang sik. Kayak wis metu ke gerbang. Ayo. Tututi Dede. Ayo. Langsung ngilang Jan, ready Jan wonge. Enak cak rono. Ayo. Kok montore? Di. Kok. Lho wonge ndi? Wah, busuk ayo. Tak wonge. Syukur. Ajab aku kowe. Kandhane murak ngandel dah. Ayo. Alah. Astagfirullahaladzim, poso-poso kok ngono ya Allah. Ayo. Mas sampe ya. Mas payai. Tulungi. Tulungi ta ora? Ayo tulungi saking ngono kok. Ayo. Oh, tenang lah. Poso kok. Ayo. Kowe ku jan rono aku nak. Nah, durung. Iki. Aduh. Woi. Biar. Hei, aku awe. Ilmu lah. Aku ki di mau, berarti. Tiba ono ta e. Semua sik. Boy, malahan ini. Ada. Sudah, Tigo. Masuk. Tuh. Masa ke numpak tak surung ngono. Ke tempat tak surung. Ke numpak. Mabuk ngono kok. Tak surung kowe. Aku ngarepe sapa cepet barang. Ora ya, poso-poso mabuk. Cekeli Jan. Yo. Stangnya, Aku tangnya. Yo. piye iki? Ngaku yo ngene iki.
Banter. Salah lagi gue. Gue tak jeruk nep. Jeneng Pak kowe. Jeneng Pak kayak grebak.